Hello, hello, bertemu lagi di channel Noki Dwi, teman-teman. Hari ini adalah hari pertama YouTube kemonetisasi, teman-teman. Wih, ngeri, Mas. Duwe. Maring ini gak dimotivasi mana iki? Apa nih? Iki nek ono rokok. Gak lek rokok gak, Mas. Oh, aman. Mbo yo, biyen saruku kene, lek saiki wis gak kene, Mas. Ngeri. Wih, ketemu Mas Warmo ngeri. Ya apa kabar mas? Sehat, tambah lemu tuh nang. Tambah lemu, ya sama luar kota terus mas. Sini lagi nyambut gaya duit angel. Nyambut gaya mas. Iya, temenan. Kalau duit angel lagi. Anak lo gitu mas. Iki lo anak lo kering lo. Ngelas. Ya. Oh iki nas mas Pong. Mas lo lo kering mas. Ano? Apa mas? Ngelas kocok. Ya. Kayak nama Mas Buat aja lo ngono. Mas Buat sih. Ya Allah. Ya boya, apa kabarmu ya, Bo? Apik Mas, alhamdulillah. Aku ndelok story sampean iri aku, Mas. Apa? Ngecop terus ya. Ngecop terus. Ya Allah. Gak. Tolong mbok dijak-jak koncone ngene. Nek ngecop iku yo alhamdulillah ono ae. Alhamdulillah ono ae, Mas. Disyukuri. Nek emang ono pasti aku ngejak. Ya, sing enggak tahu ngejak iku iki lho. Iki ta. Lagi naik daun deh. Iya Mas. TikTok. Ngelas opo iki, Mas? Ngelas kocok. Aduh, medene lek ngelas kocok, Mas. Gak, pokoke gak eru ae lho. Lek ono telepon, aja diangkat. Ya, tak itu kan ngeblok pisan anjir. Maksud kon yo. Noki yang lagi ngeblok. Oke, ngevlog pertama karena monetisasi. Monetisasi. Pekalongan. Ya. Lawak lu. Aduh. Semangat ngono lho Nok ngevlog Nok. Yo semangat iki. Kan wis monetisasi. Enggak kon lah gak tau review-review sih. Kan ngomong ono wesi-wesi momong gor dir vlog ame DE. Ah, review DC. Mandang. Iki vlog iki nang daerah. Apa nang di? Kebon Sari omahe iki lho. Jambangan. Gaya sih. Ada. Sobat Egon. Sik barangku teko. Oh, barangku teko. Poteng ini, kristal, kristal. Yang ini lagi ngevlog dan ngevlog yang ini. Akhirnya YouTube ku monetisasi lur. Kacel. Ngene iki Mas, upload anggar upload. Iso lebih ngono ya? Iso Mas, bukti sampai monet Mas. Sampai 1400 subscriber wis. Wis ngeri rek. Yo. Ono duweke ngono iku. Ono yo ngene iki suwe to. Loh ono lek iklan iki gak di skip ngono. Mangane aja di skip. Jadi skip rek, aja di skip rek. Ada gak soge-soge. Nah, arek-arek sambat lek misale YouTube ana ke iklan lho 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 lho. Iku sing ngasil awak dhewe. Nah. Padha tau. Kuwi vlogmu iki. Iki oh iki angle kiri. Angle kanan. Gatel itu. Iki tuh kan kayak main PUBG, main ML ngono ya. Wis ngene iki. Iki anak MC sing loro yo kan. Gua nang YouTube nyambung. Iya nyambung. Nyambung. Algoritma enggak nyambung, Bu. Nyambung algoritma. Om. Hei. Oke, benar. Apa di sopo, Cok? Kok kenal lah ambil gojek mau. Kacau. Ya Allah. Ya apa iki terusan iki? Iki wong-wong padha-padha banter-banter nang TikTok. Wong-wong loro iki. Gak banter nang TikTok. Wah, banter Mas, banter rezeki ae. Alhamdulillah Mas. Sangar lho, apa sing iki igene apa TikTok e ilang. Tapi rezekine akeh. TikTok ilang. Tapi rezekine. Igene wis ketemu igene. Igene wis ketemu. Iya, kan wis kaya ilang iki. Balian. Pomane. Iya, igene merpati ya yo, balian. Igene merpati balian. Kasih tuh buat anjing. Bangsat kon yo. Ya ngene lah yo. Bertemu para konten kreator naik daun, teman-teman. Ya enggak resmi sing ngerti warmop sing biasa kontennya Surabaya. Salam-salam, Jon. Salam-salam. Bahaya
Yo bahaya sih. Salah satu niki, Miko Warmo. Ono sitoke Ambon. Yo iki. Ku kok diceluk Ambon. Pokoke putih kulit dia. Gak ngono. Ireng-ireng ae. Langsung ae tembak. Lah ini guyonane gak masuk. Lah iya. Ben apa ya? Biar dibenerin aja sih. Ya. Lawak. Ngering. Sing digi, guyonan sing digi. Sembarang iki kamera kiri kanan iki ini Mas. Dadi kamera ono loro rek, yo. Bengkel. Iki ra bengkel iki. Bengkel iki. Mister Fang. Mobil iki gak gedol lah mobil. Engko tak karo nareke. Lumayan nih. Iya. Sing ono jare pojok iku 20 juta. Hah? Sing pojok ono iku. Endi? Nah, sing ono ini dong boleh juga. Situ aja kamerane. Lor mas, ngawur. Iki. Iki 20 juta. Gendeng cik, 20 juta. Wani tuh gue masuk. Iki nok, iki. Tumpul aja iki nok. Tumpul aja, tak tumpul ambil aku. Cacu. 20 kan bisa tumpul isi. Bekas-bekas taksi. Ya iso. Iso. Iya kak iso iku. 20 aja mending tuku BMW. Bemo. Angguna sih iso angguna. 20.000. Iya, 20 juta. Angguna sih. Angguna sih iso. Iya ya, nek menes. Nek bemo gak iso. Angguna itu sono angguna. Kuning sono koyo. Iya ono pikepe titik iku. PGS ono yo. Ono iku. Sono. Ono PGS ono. Jelas. Ciri khasnya angguna. Iya, zaman biyen. Iya, ke Surabaya angguna. Lok ben kontenmu rada berisi ya. Apa iki Mas? Takoni nek ben aku mung tak bisiki. Apa? Enggak ada licin. Apa Mas? Jane penggaweanmu iku apa sih, Nok? Penggaweanmu. Selain nglucu ngono lho maksudku. Ah, takok temenan aku, Pak. Ya wis. Iku Mas penggaweanku. Ngono iku golek lowongan sing dibayar nglucu. Aku pingin Mas asine. Mangane aku yo golek lah sapa ngono sing kenek. Kan ono biasa nang pikir tulisan niku. Pikir nang truk ngono iku. Ngelamar iki sales opo iku lho. Sales opo iku lho. Heeh. Kabeh. Iya, kabeh ne. Yo wingi sempat ngecop aku Mas. Seulan full Mas kan cop-copan ku. Terus kan dhek wis gak diterima ning ndi? Gak tak diterima ning ndi dhek. Gak diterima nang ndi? Iya kan. Bukan gak diterima, mungkin gak bisa masuk lagi. Gak bisa masuk lagi. Ya makanya itu awakmu kudu menunjukkan skill sing terbaikmu. Bener Mas. Ngelucu sedino bleng. Iku skill. Yo iku ngarai kamera aku geter-geter ngene karena ngene iku. Kakean ngene iku. Kakean ngene iku. Lah iku lumayan nih Guinness World Record iku mampu iku pasti iku. Ya srek. Nah. Ya Allah. Apa? Lama. Nah, coli terlama itu lumayan itu. Nyebut ini kamu soalnya? Hah? Alang gue ya dikat. Sar gue ya kuning yang ngono. Tapi karo lah, pokoknya ini yo aku harus berubah Mas. Aku seminggu saiki peng telu lah. Peng telu? Minggu peng telu ya? Peng telu berubah mana? Minggu peng siji. Tapi biar aku yang paling sering ngono itu pirang dino pisan. Aku biar pirang, misal dino itu peng telu ngono. Pitu aku ini. Cuk, temen. Bangsat cuk. Sak dino pitu. Ping pitu cuk. Pian pas zaman SMP ku. Ping pitu. Ping pitu Mas. Pian. Pedot itu. Delan. Del. Pian sampai iki, sampai. Tak ajak futsal le. Ini ngene cuk. Ayo cuk anjing. Mana aku males. Futsal sampai ngene, Pak. Makanya aku males nek futsal iku. Ya iku karena jenggulku gak kuat bisa. Kudu di setting mangan aku rene njaluk setting masih iso nyeting. Iya iso nyeting. Iso tak. Diobong sih. Inggris. Ah, diobong sih. Aduh diobong. Iki kulkas iki gak didol lho. Kak. Dewe. Moro, Pak. Moro. Moro sok moro. Kok gak nes batune lho. Kok tuku lho. Ya kan aku gak diurupno. Urupno bono kene, cuk. Lumayan. Gimana sewu yo? Wah. 30 loro. Cok 15.000. Lho lho cok. Iya. Oh, cok 20 juta jare. Mobil. Cok 15.000 mbok kira dinamo Tamia. 15.000 anjing. Apa sih nok? Oh, kan enak nok aku gak mau tolong anjing. Bangsat kon. Dinamo Tamia. Kurang nok di sini. Iya. Oh, cok dinamo Tamia. 15.000. Apa 15.000? Dinamo Tamia sik larang nok. 15.000 cok nok 15.000. Iya tapi Tamia sing elek. Iya sing 10.000 no no. Apa tangun lho ah. Apa? Lain iku lho. Apa? Apa coba? Iki. Liane ayo. 15.000.
apa? Cok suwe cok, soto cahar ngono lho. Soto cahar. Soto cahar masuk 10.000. 15.000 jarimu. Oh, oh lo, enggak, 15.000. Pikang Blitar. Ah, pikang Blitar, pikang Blitar. Iso. Pikang Blitar. Iso, pikang Blitar. Sik kaget aku nek dinang utamanya sik gak kaget. Yo, pikang cepu iso. Pikang cepu. Pikang cepu. Ono cok. Ono, ono nang nang cepu ono. Ono cok ngenyek. Mbok kira pikang mek teko Ambon tok. Emang pikang teko Ambon? Oh iya deh. Pikang Ambon. Teko Ambon iku iki lho. Iya gak sih, pikang Ambon gak teko Ambon. Ono, pisang Ambon ono iki. Pisang Ambon. Iya gak sih, sumpah ono nang Google nang pikang Ambon sumpah cok. Cok ono wong Ambon makan pikang. Ono cok. Sumpah cok. Ya sih kula poe browsingen arek pikang iku toko. Emang Lamongan tekan Lamongan. Loh, iya Mas, anjen kok Lamongan. Lah ora Solo Surabaya. Oke kok. Enggak dari Lamongan. Oh iya ta. Oh mungkin perantauan Mas, teh perantauan di kok ini. Mungkin perantauan. Iso ae. Soalnya impro. Lah ngon ngene lho, cuk vlog lu ngelorong ngene lho, ngene lho, cuk. Ngene lho, ngene lho. Angkat jebrol situ Ngene lho. Nah, ngobrol. Ayo mono. Ah. Ya apa ya apa? Ini, ini, ini. Enggak, aaaah! Anjir! Ini lho, ngeblok ini lho, cok! Ya apa? Goblok aja. Emang tolo lah deh. Menetes urin ya udah mencoba. Kan di seberang menit itu. Mari ini mari gini. Wes mari ini mari, oke karena 11 menit sudah selesai teman-teman. Wes iki pas siji nang aku, pat loro nang kono. Wes yo, terima kasih yang sudah menonton vlogku. Iklanku aja di skip, tolong didelok sampai Mario, ben aku meneh bayaran. Matur suwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.